Mbak arep apane to, Mas? Arep tak solasi, arep tak kirim iki pesenane Mbak Wiwin putihnya pesene telung barang. Tolong barang. Telung barang. Njaluk disipilne ora? Ya, disipilne daleme, Mas. Dunge tak kirim tak sepilne sik. Ya, iki kanca-kanca kemarin heeh. sing paling bestseller kae iki Ya. paling hijab. Heeh. Tak dudone. Iki lho Pak hijabe. Oh, iya. Selain Oh, iki. Terus eneng nggon hiasan utawa Oke. boneka. Ya. Kene iki eneng nggon lipatan. Oke. Request kene iki gantungan. Oh. Eneng lacine loro. Pintune surungan to, Mas? Pintune surungan. Terus kene ini gantungan los. Gantungan los. Gantungan los. Oke. Ini aluminium ACP. Oh, iya. Iki sing nomor 1. Iya. Nomor loro pesen custom rak sepatu rada dhuwur. Oke. Nah, iki rak sepatu. Nomor 3 tak kei sing iki. Wong Oh, iya. pesen meja rias. Wah, enak lampune, Mas. Putih. Lampune ini 3 warna. Iya. Enek biru, kuning karo ungu. Oh, iya. Tempat penyingkir skincare ning kene. Hmm.